Imbang yang pada pada perjurit Dwarawati gabung tak siji karo perjurit Mandura. Lena pangen damu tak jiwit. Terus tak ambung dah mati siji-siji. Ayo, sapa sing ketok lak ulang-ulang tenan yakin sumpah. Aku wis haus tenan iki. Sapa sing ketok ajir kumur-kumur dening tangane Sukini. Mati dening aku legane ati. Sapa iki? Asmi bagus banget ya. Sapa iki? Brengose ya ampun ngono aku kalah kentel. Kentel kok kentel? Heeh, kentel. Sapa Mas? Setyaki. Setyaki. Yo, Setyampoh aki cilik. Cilik nek ngampuh, ya ampun cilik nek ngampuh. Mbakane gedhe ra digdaya. Aurung cilik nek ngampuh. Atos to, Mas? Atos. Ya ampun marai gregel ya awakku. Sopo? Sukini, Mas. Sukini. Kok lanang bringosen? Nek awan sungkono. Nek bengi Sukini. Awan ro bengi kok beda. Anu mar kebutuhan, Mas. Iki kan malam. Arep ngopo mrene? Nglabrak wong Dwarawati, wong Mandura sing gabung dadi siji. Ayo, amuk selamat aja merata imbang yang pada-pada. Pelak jatas pisan dis ngene ngeletak ya ampun. Nek wis ngeletak aku ora kuat ya ampun. Ya ampun. Kowe iki jane lanang apa wedok? Mana kebutuhan, Mas? Nek aman ana kerja bakti ya dadi lanang. Nek bengi ya wedok to, Mas. Ya perang yuk. Ayo. Kaya apa aku sing tekani mati? Lho, perang kok nganti mati ya aja lah, Mas. Perang nganti lemes wae aja lah. Suwe-suwe kok ngilani. Masa aku ngilani kok, Mas? Mah, Mas. Mas Setyaki ya ampun ganteng banget cilikne ganteng ya ampun. Ya Mas ya, perang ya. Ayo to, wis setengah loro Mas ora ana sing perang karo aku ya. Tak korting wis Mas ya. Ayo Mas. Gila nih. Ya ampun, Mas Setyaki iki lho wis nyang-nyangan kok ditinggal. Ayo toh Mas, wis ora mau ono sing marani Mas. Ampun, nganggur. Tak pepe nang aspal dadi kemripik. Gregeten aku. Sapa sing entuk ya? Sapa iki? Iya ya, apa kurang apik to ya aku gak wis andang-andang lunga ya ampun ra tau ngerti banci teh. Lho durung-durung kok ketawa Mas e. Sapa Mas? Braguto. Wis apa? Bringosen kok bengesan. Cantik toh Mas, aku cantik toh Mas. Gila nih Mas Lagoto ya ampun, biar ini ceria ya, full humor. Full humor dasmu. Orang apa-apa kok gila. Alah ya ampun, seneng aku nain toh pria full humor gede gila. Wong eki lucu. Lucu banget. Lucu jenggolmu melocot. Ayo Mas, belut karaku. Gelut kok belut? Ya saking kepengen kemayu nih nganti terucut-terucut omonganku Mas. Iya gelut ya. Yo, nanti papa nih. Ayo, kayak ini kipenak yang sor jembatan Mas. Wah, cahit tuan itu enak mundur nyemelangi. Alah ya ampun entuk lanangane elek ya mesti wegah karo aku ya ampun wis remu-remuane menungso apa ya apa ampe goleki santosa wae kaya iki. Wes gak kenah nekat nek ae wis. Sopo iki? Sopo? Aku Mas.
Wah, dua pure mas. Aku kan ngundang sampean kudu mas, wong sampean lanang. Lho, kowe iki lanang opo itu? Ya manut kebutuhan lo mas. Manut kebutuhan. Sopo kowe? Sukini. Lho, Sukini? Iza. Memang iza yang ngede. Iza ono wae ora apik ngono kok ndhe. Anggep aku kepencet karo dapurmu piye? Ya ampun galak banget iki ya. Tapi aku suka. Aku suka mbre yang galak-galak. Pasti membikin aduhai. Bareng opo kowe? Nerajang papa di sana negara Indrawati, negara Mandura sing gabung dadi siji. Kowe ngerti aku sapa? Sama sapa Mas? Noto Mandura Prabu Baladewa. Noto Mandura Prabu Baladewa. Ya ampun, Mas Bolong. Baladewa, bolor dasmu kuwi. Oh, kasar banget itu omongan. Ya ampun, ya ampun. Ah, Mas Bolot sing sak bareng terus antos sana. Mulane kok dedeg piajeke padha kaya kembar. Ming sik Mas Bolot kira tebusen nang antos sana ireng, kembar kembar pakartine kembar sak isore jlamakan. Eh, iblis ana panut paring jajarat minggat ora kowe? Minggat ora kowe? Kowe bebeto karo Noto Mandura Prabu Baladewa. Aku ki ratu aja to kok guyon. Kowe guyon di Baladewa pengen pecah sirahmu kok piye?